Asam urat rematik sampun sekitar 9 bulan. Akhirnya aku terus rongsen, aku kaget kok loroku rematik kok parah. Tahu krungu siaran radio kok enek anu obat Remastop kanggo rematik karo asam urat iki lho, aku nyoba. Ya alhamdulillah lewat Remastop rematik iso waras, iso nyambut gawe nang sawah maneh kaya biasane. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan 2 produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari, atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri. Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang, boyok iki sampai aku ndekem-ndekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat, teng sikil niku cenut-cenut rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh niku sikil kula sakit sanget, kadang daun mlaku niku digut-digut. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pada suatu hari tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sudah begini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu. Tidak taunya asam urat saya tuh tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu alhamdulillah Ibu sehat sekali. 2 hari saya bingung kok agak enakan, seperti jualan aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki, linu-linuku kok waras, aku wis iso macul, nyemprot, wis gak krasa kesel. Bendino aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Saiki loroku wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih. Kula terus mawon Remastop niki. Kula pun saged teng pundi-pundi, Mas, pun tenggone peken nggih, tenggone rencang, tenggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri. Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak. Curcuma domestica rhizoma atau kunyit. Ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri. Ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Jangan lupa menjaga kesehatan Anda dengan tetap mengkonsumsi obat yang sudah terdaftar BPOM dan Halal MUI agar Anda dapat merasakan khasiatnya yang aman dan tidak menimbulkan efek samping apapun yang dapat memperburuk kondisi Anda. Sayangi diri Anda dan keluarga Anda dengan memeriksakan keluhan yang Anda rasakan saat ini, atau Anda dapat berkonsultasi dengan praktisi profesional dari kami yang terpercaya dengan menghubungi kontak di bawah ini. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan 2 produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pekerjaan sehari-hari saya sebagai ibu rumah tangga, seperti cuci baju, setrika, ngepel, masak. Akhirnya pada suatu hari tangan saya itu sakit banget. Sampai akhirnya pekerjaan saya juga terganggu. Beli obat ke apotik untuk cek gula darah dan asam urat. Asam urat saya agak tinggi sekali. Akhirnya saya dikasih obatnya. Alhamdulillah satu hari ini sembuh. 2 hari kumat lagi. Akhirnya saya beli, bingung, ngomong sama anak saya. Akhirnya dicarikan sama anak saya, satu hari itu alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan, seperti jualan, aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Asam urat dan rematik ngotot, minum Remastop. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sebagai ibu rumah tangga, kula gadah penyakit asam urat. Terus keluhan kula sakit sikil kula niku cenut-cenut. Kula damel sadean kula malih mboten saged. Terus kula kengken periksa teng nggene dokter. Kula diperiksa nih, kula kaget, anu, ternyata kolesterol kalih asam urat kula dhuwur. Terus kula kalih yoga kula kok dikengken tumbas niki, Remastop niki. Kula cobi sedinten ping 3, kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten. Nggih, kula terus mawon Remastop niki. Alhamdulillah, Mas, kula ngunjuk Remastop niki, kula teng dokter, asam urat dan kolesterol kula mandap. Nyeri sendi dan pegel linu ngotot, minum Remastop. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300 ribu saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari, atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas, bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri? Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang, boyok iki sampai aku ndekem-ndekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat, teng sikil niku cenut-cenut, rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh niku sikil kula sakit sangat, kadang dalem mlaku niku diguduk. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pada suatu hari, tangan saya pergelangan itu sakit sekali. Kenapa? Tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sedang ini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu, tidak taunya asam urat saya tuh tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan, seperti jualan aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki, linu-linuku kok waras, aku wis iso macul, nyemprot, wis gak kesel. Bendino aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Jadi loro wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih. Kula terus mawon Remastop niki. Kula pun saged teng pundi-pundi, Mas, pun tenggone peken nggih, tenggone rencang, tenggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri, Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak, Curcuma domestica rhizoma atau kunyit, ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri, ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri, dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi di dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Jangan lupa menjaga kesehatan Anda dengan tetap mengkonsumsi obat yang sudah terdaftar BPOM dan halal MUI agar Anda dapat merasakan khasiatnya yang aman dan tidak menimbulkan efek samping apapun yang dapat memperburuk kondisi Anda. Sayangi diri Anda dan keluarga Anda dengan memeriksakan keluhan yang Anda rasakan saat ini, atau Anda dapat berkonsultasi dengan praktisi profesional dari kami yang terpercaya dengan menghubungi kontak di bawah ini. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Iki kula ngalami sakit asam urat, rematik, sampun sekitar 9 bulan. Akhirnya aku terus rongsen, aku kaget kok loroku rematik kok parah. Aku krungu siaran radio kok enek anu obat Remastop kanggo rematik karo asam urat iki lho, aku nyoba. Ya alhamdulillah lewat Remastop rematik iso waras, iso nyambut gawe nang sawah maneh kaya biasane. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari, atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri? Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang, boyok iki sampai aku ndekem-ndekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat, teng sikil niku cenut rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh sikil kula sakit sangat kadang daun mlaku niku digut-digut. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pada suatu hari Tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sudah begini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu, tidak tahunya asam urat saya tuh tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan, seperti jualan aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki linu-linuku kok waras, aku wis iso macul, yo nyemprot, wis gak kerasa kesel. Bendino aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Saiki lara ku wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih, kula terus mawon Remastop niki. Kula pun saged teng pundi-pundi, Mas, pun tenggone peken nggih, tenggone rencang, tenggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri, Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak, Curcuma domestica rhizoma atau kunyit, ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri, ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300 ribu saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Layanan listrik untuk rakyat makin praktis, efisien, dan cepat dengan adanya PLN Mobile. Hal ini terlihat dari jumlah kali transaksi PLN Mobile pelanggan PLNU Jabar capai lebih dari 2,2 juta transaksi. PLN untuk rakyat hadirkan pelatihan dan sertifikasi agar UMKM binaan Rumah BUMN PLN Cirebon naik kelas. Mereka kini lebih berdaya dengan bantuan TJSL PLN. Dari kota hingga pelosok, PLNU Jabar hadir wujudkan listrik untuk rakyat dan jaga kedaulatan, di mana daya tersambung sampai dengan Mei 2025 capai 34,336 MVA. PLNU Jabar berikan kemudahan akses energi untuk seluruh rakyat melalui layanan satu pintu di PLN Mobile. Listrik untuk rakyat hadir nyata. Dukung UMKM Go Global, PLNU Jabar sediakan listrik hijau lewat Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC. PLN untuk rakyat dorong usaha ramah lingkungan. Lebih dari 75 SPBKLU PLN di Jabar mudahkan isi ulang motor listrik. PLNU Jabar dukung ekosistem kendaraan ramah lingkungan untuk rakyat. Layanan listrik untuk rakyat makin praktis, efisien, dan cepat dengan adanya PLN Mobile. Hal ini terlihat dari jumlah kali transaksi PLN Mobile pelanggan PLNU Jabar capai lebih dari 2,2 juta transaksi. PLN untuk rakyat hadirkan pelatihan dan sertifikasi agar UMKM binaan Rumah BUMN PLN Cirebon naik kelas. Mereka kini lebih berdaya dengan bantuan TJSL PLN. Dari kota hingga pelosok, PLNU Jabar hadir wujudkan listrik untuk rakyat dan jaga kedaulatan, di mana daya tersambung sampai dengan Mei 2025 capai 34,336 MVA. PLNU Jabar berikan kemudahan akses energi untuk seluruh rakyat melalui layanan satu pintu di PLN Mobile. Listrik untuk rakyat hadir nyata. Dukung UMKM Go Global, PLNU Jabar sediakan listrik hijau lewat Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC. PLN untuk rakyat dorong usaha ramah lingkungan. Lebih dari 75 SPBKLU PLN di Jabar mudahkan isi ulang motor listrik. PLNU Jabar dukung ekosistem kendaraan ramah lingkungan untuk rakyat. CTP 100% gone wong Jawa Timur, 100% menghibur rakyat makmur. JTV 100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. Arum ki ngundang tambang ngiyangi calon bojone. Ya ta? Marane nggonmu, wong kowe jarane kowe ceritane ngundang si Bambang. Ning omahe niki lho, Pak, wong Mboten niki mara teng omahe niki. Wingi Kan aku digoleki. Golek iki. Oh, digoleki. Ya. Kula manut keputusane warga mangke sinten sutradarane. Ngene ngene. Oh, mesti aku. Mesti aku. Nek tarif jobo iki aku ya minta 750, nek karo kowe ya 50 ora apa-apa. Oh iya. Ya, iya. Wis gawe ngono yo. Saya lahir memang dari keluarga ketoprak. Ibu saya pemain ketoprak, bapak saya adalah pegawai bioskop Soeharsono yang kebetulan juga menangani soal-soal artistik panggung di panggung-panggung ketoprak. Sebelah kono ya, Mas. Sebelah kono aku Inggris ya kono wae. Tahun 70 saya mulai terjun ke dunia ketoprak. Saya menemukan satu dunia yang unik ini. Dunia di mana kemudian ekspresi serta kebebasan kita berpendapat itu tertampung dalam dunia panggung gitu. Ada ning kono. Coba si Yogi ning kono. Nang kono. Dari sana. Setiap generasi pasti punya taste yang berbeda. Nah, taste generasi milenial saat ini pasti sangat berbeda jauh dengan taste generasi masa lalu, terutama soal ketoprak misalnya. Maka yang terjadi harus diciptakan konsep estetika ketoprak, entah cerita, Kostum, musik, dan sebagainya, itu yang sesuai dengan taste generasi sekarang. Memahami tradisionalitas secara penuh, 100%, memahami modernitas 100%, itu bagus. Oke, Pak, anu kali minggu balik kok piro ngono. Wis dicap karo si Bambang. Siap, Pak. Ora ngene. Kowe sejak jaman Bambang nggih, ora kan ngene. Wah. Vulgar banget kok. Ora. Aku ning guyon iki mau. Ketika kemudian kami bikin apa ini istilah ketoprak yang mencoba menyesuaikan diri dengan zaman. Apa nama yang tepat bagi ketoprak itu? Kami ngobrol juga. Akhirnya sepakat di sini prak wae. Sinematografi ketoprak gitu. Rumusannya piye? Keri sik dipikir. Yang penting paketnya dadi sik. Saya bilang gitu ya. Wicek kowe. Ayo. Ngopo? Arep ngopo kowe ngopo? Mboten. Medun. Nggih. Micak-micek wae. Ngantuk, Pak. Kula nuwun, Pak. Kowe. Kowe, Bang. Nggih. Kene terus kene. Ngene, Bang. Pripun, Pak? Kita sesuk arep ketoprakan to. Nggih. Kita jaluk kowe iki melu ketoprak. Besok kowe ya nyengkuyung aku le dadi sutradara kuwi. Aja nyengkuyung sogol. Ora. Nggih, mengke riyin, Pak. Lah nek cara sak kanjengan semene iki rak ya pemain sing apik, sutradara sing apik rak ya mung aku to. Sini Pak, tetap bagaimanapun cita rasa Jawa dan kuwi ketoprak. Cita rasanya dulu. Kalau ketoprak yang lama itu bercerita tentang kerajaan masa lalu, bercerita tentang tokoh-tokoh sejarah masa lalu, sineprak bebas saja. Ya. Karena menurut saya ini sineprak belum ketemu formulasinya. Tapi yang penting adalah penggarapan produknya menggunakan teori-teori sinematografi, bukan konsep panggung. Rasa dipikir nggon duit kuwi. Aku biasane ning njaba rak ya mung 1000, 2000 tak tampani to. Ning nek kowe karo arung kuwi 500 wae ora apa-apa tak nyang. Ya. Ora apa-apa 500. Ning ya kuwi kowe sesuk nyengkuyung aku dadi sutradara. Niku sing ketemu Pak Kanjeng niku pripun? Oke, sik makane ya ning kono ora apa nek sing kene ora. Wis tak ya. Mboten enten. Oke, yuk depan. Beberapa petani berkumpul merayakan panen, mereka menumbuk padi dengan menggunakan lesung dan melantunkan tembang Jawa. Sambil gojek, ambil guyonan, mereka akhirnya itu dianggap menarik dan dipentaskan. Kalau kita bicara masalah ketoprak aslinya, itu. Tapi pada perkembangannya setelah dipentaskan, maka terjadilah perubahan. Itu mulai masuk unsur gamelan. Di ketoprak gamelan ini, itu tidak ada naskah. Semua permainan dilakukan dengan cara improvisasi. Tahun 80 terjadilah apa yang disebut namanya ketoprak garapan. Nah, di ketoprak garapan sudah masuk unsur naskah. Waktu pementasannya juga kalau di ketoprak gamelan itu bisa sampai pagi. Di ketoprak garapan 2 jam. Sudah mendekati pada pertunjukan modern. Dan kebetulan itu yang memulai saya. Tahun 90 saya dihakimi oleh banyak, semua seniman, hampir semua seniman, bahwa ketoprak saya, ketoprak garapan itu bukan ketoprak. Bareng apa? Budi tak sembadani. Bonggo tak rakui, tak rakui. Soal nama saya tidak peduli. Yang saya ingin adalah ketoprak bisa menyesuaikan diri dengan zamannya, dengan tetap mengusung label ketoprak. Artinya apa? Saya mau ngomong bahwa sebenarnya ketoprak itu tidak ada pakem. Karena selalu berubah. Karena definisi kesenian rakyat menurut saya adalah selalu berubah menurut irama zamannya. Itu definisi seni tradisi. Kalau yang nggak berubah menurut zamannya, ya pasti mati. Iki pancen kasunyatan. Ratu sing wis ditinggal kaulane pancen panggonan luput. Ora ming luput marang jejeg adiling pernatan, ya. Nanging uga luput marang kaulane. Kene artine. Kene we. Kene Gus. Ngene aku kene sik. Sat ngene. Ngene. Nah, latihan. Tak. Ah, ngono lho. Ya mepet terus ya. Ah. Terus saat terakhir, Agus maju. Tak, damar harus cekel. Damar harus cekel. Tangis, Gus. Kowe engko perangan. Jejer pisanan kuwi perangan. Ya engko dhisik, engko tak udari bapa siji. Ya toh? 3 tahun sebelum ini itu regenerasi ketoprak sangat terlambat. Pemainnya sudah semakin tua dan tidak ada regenerasi. Kita juga baca survei tentang generasi milenial misalnya. Ada hal yang hilang ketika dunia sudah menjadi semakin modern, menjadi sangat individualis. Sementara anak-anak muda itu tidak punya ruang untuk menempatkan individu mereka di ruang publik yang besar. Kalau yang sudah mapan sudah punya, yang jadi pegawai sudah punya. Tapi yang muda ini yang masih kuliah, masih menjelang ingin tampil semakin maju ini kan nggak punya ruang untuk eksis. Nah itu yang kami sediakan. Tentu karena ini kesenian ya lewatnya panggung. Nah kemudian terjadi pandemi, tidak boleh ada pertunjukan. Ketika anak-anak muda atau seekor burung misalnya, dia dalam sangkar maka dia akan menjadi stres. Itu yang bahaya. Nah, ayo kita obati stres itu dengan satu cara, gotong royong, ya bilang gitu. Beberapa teman berkumpul, ardo ngopo iki, mau berbuat apa? Yang kebetulan Pak Bondan mempunyai gagasan sineprak. Akhirnya teman-teman sepakat untuk membuat konten untuk produksi dan sebagainya terkait dengan sineprak. Melibatkan teman-teman dari berbagai komunitas dan cenderung ke anak-anak muda. Cek sampai berapa maju? Posisi. Ya, silakan. Sekarang yang mau tak ambil adalah kamu sudah sampai di sini dan kamu ngomong. Kowe aja ke pinggir, ke tengah ini. Jadi, kowe saka mripat sik, Jumat set sak polmu. Engko disambung mastere Mas Pre. Bandung. Naik lagi coba. Bandung. Naik lagi. Bandung. Nah, segitu. Action 1, 2, 3, kamu mulai bergerak. Bandung. Bandung cucuku. Bangunlah nak. Kesaktianmu telah sempurna. Aji Bondowoso telah kau miliki. Niki terus diikat toh Pak soalnya. Ah, mlebu iku tekan niku mawon. Ah, tekan sempurna. Niki soalnya kan niki terus mereng kan terus dikat. Dadi sekon niki wau kalimate. Bandung. Kesaktianmu telah sempurna. Cut, mlebu teng medium. Bandung kan bersih. Sineprak itu produk yang melibatkan banyak hal. Satu, teknologi yang diwakili oleh kameramen, editing, editor, visual art. Ini sudah satu bagian lagi. Kemudian juga ada kostum, penata rias, ada kemudian sutradara, ada kemudian juga astrada, sekaligus merangkap pimpro biasanya, dan juga merangkap koordinator latihan. Bagian lain yang tidak kalah penting adalah sosmed. Produk pertama Sineprak, produksi pertama tuh 8 menit. Dulu pernah nyoba 15 menit. Lihat dari analitik YouTube ternyata yang paling lumayan ngena di penonton tuh sekitar 10 atau 12 menitan sih. Kadang kasih deskripsinya apa, biar naikin SEO-nya kayak gimana, pakai hashtag atau enggak, uploadnya kapan, jam tayangnya kapan. Itu juga dapat insight-insight dari teman-teman juga sih. Kita itu sebenarnya diajak dulu sama Pak Bondan untuk melihat gitu. Mas, nanti ke Jogja ya, gawa alat ya. Kita mau bikin ketoprak pendek gitu. Tahu-tahu suruh bawa alat, akhirnya kita syuting di sana. Konsepnya juga di sana juga, kita nggak tahu dari awal gitu. Sebelumnya saya sudah proses ikut ketoprak Rebon dulu. Hari itu sama temanku diajak nonton. Sampai lokasi, tahu-tahu sama Pak Bondan itu, wes kan wae, gek salin kostum. Waduh, lah ini saya dapuane apa Pak gitu. Wes engko gampang, sing penting kowe salin sikik. Iseng itu coba WA Pak Bondan. Pak Bondan, mau dong Pak ikut Sineprak belajar. Nah itu jam 1 pagi itu malah udah langsung dikirim naskahnya. Beli besok latihan di rumah Panembahan ya, jam segini jangan telat. Oh siapa? Itu saya seneng banget. Saya di Sineprak itu lebih fokus pada kostum sebenarnya. Dalam busana ini saya cenderung menyederhanakan. Makanya tidak jarang kostum-kostum yang ada di Sineprak itu muncul beberapa motif atau corak yang berbeda, misalnya lebih modern. Upaya saya untuk mendekatkan pada anak muda saja bahwasannya jarik itu bisa dikombinasi dan sebagainya dalam lakon-lakon tertentu. Kecuali memang lakon itu babad, ada pakemnya. Kami ada rujukan yang jelas, mengacu pada kostum-kostum tradisi yang sebelumnya sudah ada, adat yang sudah ada. Kowe ki mbok ratu-ratu wae to, Kang? Iki ki wis awan. Ayo gek ndang nang pasar. Enggak. Kabeh iki sepi mergo corona. Eh, awake dhewe kuwi wis ora duwe pangan apa-apa, Kang. Nek aku karo kowe ora dodol ning pasar, yo awak dhewe iki arep mangan opo? Rasah bingung. Gadeke layang omah rak ya iso mangan to. Lah, mbok ratu-ratu wae to. Oh, gak, aku nek kon gadeke layang omah. Panggung ketoprak masa lalu adalah panggung juragan, bos. Semua keputusan ditentukan oleh satu orang. Sementara karena saya berhadapan dengan anak-anak milenial yang quote and quote sudah tidak mengakui adanya tokoh. Yang ada adalah kebersamaan, yang ada adalah kesetaraan. Tiga, Mbak Sila. Sejak dulu manajemen di Sineprak ini tidak pernah ada yang namanya potong-memotong honor. Kita sepakat untuk sejak dulu menganut manajemen transparan. Ora manajemen model gunting budaya. SPJ dari Taman Budaya resminya pemain pemeran pelaku Rp1 juta dipotong pajak. Penata artistik 1.500.000 dipotong pajak. Penata busana 2 juta dipotong pajak. Penata cahaya 2 juta dipotong pajak. MC 1 juta dipotong pajak. Jadi ada enak banget ini. Mang menit metu langsung. Karena jumlah kita banyak, maka kita bagi dalam kelompok-kelompok kecil. Dan rezeki ini merata kabeh kemana. Masing-masing sutradara kemarin sudah kita bentuk juga, nanti akan digilir semuanya. Terutama yang aktif dulu. Sing aktifnya sini praksi. Kita memang sengaja banyak menarik generasi muda. Karena ini tugasnya TPK itu ya regenerasi pemain ketoprak. Nek ora ninggal sing lawas. Saya dan Mas Roland Madi hanya sebagai pendamping proses. Sekarang Mas Bondan punya proyek yang namanya Pusat Pengembangan Ketoprak, gitu. Tapi formatnya, caranya seperti itu. Jujur, sangsi saya. Apakah dengan biaya yang sekian itu akan bisa menghasilkan seniman-seniman ketoprak yang bisa diharapkan? Ya itu sekarang Mas Bondan hanya membentuk kelompok-kelompok di kecamatan sana, kelompok-kelompok di kecamatan sini, gitu. Diampu oleh Mas Bondan dengan Mas Purwatmati itu. Tapi hanya seberapa waktunya itu? Paling paling tidak kan dia hanya mendapatkan ketoprak-ketoprak kecamatan-kecamatan itu. Bukan berarti apa yang diusahakan Mas Bondan itu tidak berguna, berguna. Tapi lebih efektif kalau ada laboratorium ketoprak. Ngerti kok. Sineprak biarkan berjalan proses alamnya. Nanti mau kemana dan seperti apa? Nanti yang akan menjawabnya ya pelaku-pelaku muda itu ya. Jadi biar mereka yang menentukan sendiri. Sehingga mereka enjoy di situ, merasa memiliki di situ. Mohon maaf, misalnya itu saya tackle sendiri, saya ambil sendiri, saya dapat lebih banyak. Tapi saya percaya anak-anak itu akan keluar. Dan saya akan kehilangan lebih besar lagi. Ya. Terutama SDM muda ketoprak. Juga perkawanan. Beliaulah yang mendidik saya menjadi sutradara, menulis naskah. Dia itu memberikan jembatan, memberikan jalan ya bagi anak-anak muda yang ingin berkarya, berekspresi dalam hal seni ketoprak itu sendiri. Terus kowe kene. Kowe mbajeli sing ngobrol sik. Yen ingsun ora dilingke, sira arep ngopo? Arep ngopo bumi wiro? Punten dalem sewu. Badhe kados pundi kemawon. Kula tetep badhe mbrasta lepat saha ndepangi bebener lan adil. 1, 2, 4, 1. Sarta ninggalaken kasetianipun dhateng garwa ingkang dipun tresnani. Sing perlu tok kei penegasan, tok tegaske ning kono. Cara merangkul anak mudanya ya dianggap seperti teman sendiri. Aku ki rasah tok anggap misalnya luwih duwe jeneng dan sebagainya. Aku karo kowe padha. Ya wes, nek wis ngene iki aku kancamu kayak gitu. Seperti tidak ada batas kayak gitu. Seperti kita sebayaan gitu. Bahasanya juga kekinian, gaul juga iya. Jadi kita seolah-olah itu iki wong tua mau udut iki ya gitu. Aku memang nggak pernah bosan sih sama Pak Bondan. Tapi ya memang itu yang mendekatkan kita. Ya, tapi kita harus tetap ngajani karena beliau lebih tua dari kita, beliau adalah guru kita, ya kan. Tapi ya ketika gojek ya gojek aja. Rolling, action. Nah, persoalannya kemudian apakah ini bisa untuk hidup? Saya tidak bisa berani menjawab dengan pasti. Tapi usaha ke sana ada. Bahwa individu-individu sineprak sudah merasakan manfaatnya, ya. Bukan dari sineprak langsung, tapi dari dampak akibat adanya sineprak. Tapi saya tidak berani memastikan bahwa iki gue saya urip, nggak berani saya. I'm not God. Zaman dahulu itu orang bisa hidup dengan ketoprak. Beda dengan era yang sekarang. Ketoprak tidak bisa untuk hidup. Itu tetap saya tetap berkesenian, Mas. Tetap ketoprak. Kalau saya itu ngomong ke nek neng nyambut gawe ya saya itu kerja harian itu untuk menopang ekonomi keluarga saya. Tapi kalau saya mengandalkan ketoprak tak nggo urip, wah ora urip Mas itu. Saya wis mati wingi-wingi itu ora mati rawangan itu ya. Udah sejauh ini ya Mas. Malah ra kepikiran bakal bayaran. Enggak, saya kan sehari-hari ngajar nih ya. Ketika Pak Bondan udah woro-woro tuh rasanya neng kene seneng banget. Wah, aku bisa ketemu kanca-kanca meneh. Kuwi lho, Mas. AdSense tuh pasti ada ya. Tapi kan AdSense YouTube ya cuma nggak seberapa, belum seberapa kalau buat ngedanain produksi sineprak yang terus-terusan kayak gitu. Baru ke merchandise kalau sekarang. Soalnya kalau ngandelin AdSense itu belum mampu. Setahu saya, ketoprak itu adalah sebuah kesenian yang sifatnya itu terbuka, bisa menerima pengaruh dari idiom-idiom cabang kesenian yang lain. Tanpa ada inovasi-inovasi ya tidak mungkin maju. Seperti yang sekarang ini kiranya baru digencarkan oleh Mas Bondan itu. Aku ini ngomong apa? Jam piro lek latihan? Iki jam piro kayak gotok iki? Sing tertib, sing disiplin dadi pemain ketoprak iki. Aku iso ngendheke ketoprak iki. Nang kanjengan iki iso mbubarke. Sing ngabangi joke ketoprak ning kanjengan iki aku. Selalu ada kebaruan dan kegelisahan itu semacam dikelola gitu loh. Jadi gelisah itu penting karena nek ora gelisah ki ya ngopo gitu. Itu yang perlu disinaoni, yang perlu belajar teman-teman menjaga kegelisahan dalam tanda kutip, menjaga kekaryaan-kekaryaannya itu kanca-kanca perlu sinau itu. Nek anggo cara kaya ngeten iki jenenge golek perkara kali iki. Kula nu gelut ya alus iso kasar ya iso sak karepmu ngomong. Nggih. Ya, sing penting wani. Sing penting wani. Wani. Oke. Si. Ora ngono kuwi. Kang. Wis harus golek perkara ora aku ayo saiki. Wani ku lho. Wis wani-wanine nganggo poso. Ayo wis to, Kang. Apa ngono kuwi, Pak? Ayo. Wis to, Kang. Nah, cari ngatek ning ngene ngatek terus. Kita sedang merencanakan dalam tanda kutip sekolah ketoprak. Karena teman-teman muda ini main sudah bisa menggunakan bahasa Jawa sing rada apik. Tadi Madya sama Ngoko sudah bisa. Mereka harus ditingkati lagi bisa berpakaian Jawa sendiri. Syukur bisa tahu tentang tembang. Ya, yuk teruske, yuk ayo. Tapi harus tambahi dengan pengetahuan-pengetahuan kecil yang memang dibutuhkan. Saya ini bukan orang sekolahan, lulusan SMP, kemudian mencoba belajar jadi wartawan dan membaca buku. Ternyata dari buku-buku yang saya baca tentang kesenian, kebudayaan, dan ketoprak itu memberikan banyak hal pada saya. Dan sangat berlebih malah menurut ukuran saya. Saya SMP. Kalau saya mungkin S2, apa yang saya peroleh sekarang ini mungkin belum dianggap cukup. Artinya sudah saatnya saya gantian memberi kepada ketoprak. Kalau dulu saya diberi banyak oleh ketoprak, maka sekarang saatnya saya memberi banyak pada ketoprak. Sehingga terjadi balance. Nah, itu yang membuat umur lebih panjang. Oke, terima kasih teman-teman. Pelayanan listrik untuk rakyat makin praktis, efisien, dan cepat dengan adanya PLN Mobile. Hal ini terlihat dari jumlah kali transaksi PLN Mobile pelanggan PLN Jabar capai lebih dari 2,2 juta transaksi. PLN untuk rakyat hadirkan pelatihan dan sertifikasi agar UMKM binaan rumah BUMN PLN Cirebon naik kelas. Mereka kini lebih berdaya dengan bantuan TJSL PLN. Dari kota hingga pelosok, PLN Jabar hadir wujudkan listrik untuk rakyat dan jaga kedaulatan, di mana daya tersambung sampai dengan Mei 2025 capai 34,336 MVA. PLN Jabar berikan kemudahan akses energi untuk seluruh rakyat melalui layanan satu pintu di PLN Mobile. Listrik untuk rakyat hadir nyata. Dukung UMKM Go Global, PLN Jabar sediakan listrik hijau lewat Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC. PLN untuk rakyat dorong usaha ramah lingkungan. Lebih dari 75 SPBKLU PLN di Jabar mudahkan isi ulang motor listrik. PLN Jabar dukung ekosistem kendaraan ramah lingkungan untuk rakyat. Tim Kota Surabaya akhirnya keluar sebagai pemenang. Tim besutan Muhammad Syaifuddin ini merebut medali emas Porprov ke-9 Jatim. Para atlet dari kontingen Kota Kediri masih tetap mendominasi cabur angkat besi di Jawa Timur. Salut untuk Anggun, anak pedagang kaki lima yang tidak takut untuk bermimpi tinggi. Total dari 26 nomor yang dipertandingkan, 20 rekor baru Porprov tercipta. Pelayanan listrik untuk rakyat makin praktis, efisien, dan cepat dengan adanya PLN Mobile. Hal ini terlihat dari jumlah kali transaksi PLN Mobile pelanggan PLN Jabar capai lebih dari 2,2 juta transaksi. PLN untuk rakyat hadirkan pelatihan dan sertifikasi agar UMKM binaan rumah BUMN PLN Cirebon naik kelas. Mereka kini lebih berdaya dengan bantuan TJSL PLN. Dari kota hingga pelosok, PLN Jabar hadir wujudkan listrik untuk rakyat dan jaga kedaulatan, di mana daya tersambung sampai dengan Mei 2025 capai 34,336 MVA. PLN Jabar berikan kemudahan akses energi untuk seluruh rakyat melalui layanan satu pintu di PLN Mobile. Listrik untuk rakyat hadir nyata. Dukung UMKM Go Global, PLN Jabar sediakan listrik hijau lewat Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC. PLN untuk rakyat dorong usaha ramah lingkungan. Lebih dari 75 SPBKLU PLN di Jabar mudahkan isi ulang motor listrik. PLN Jabar dukung ekosistem kendaraan ramah lingkungan untuk rakyat. Gak duwe pulsa. Gak duwe pulsa. Iki lho Ron, tak bedheki kon iso jawab oleh pulsa. Temen lagi. Ayo. Tukang gendam. Ayo. Oh, tukang sihir. Iki. Loh, iki. Ya, delok-delok. Wah, Bener. Iso. Oleh pulsa. Lah, oleh pulsa. Gawe kanca-kanca kabeh, dulur-dulur kabeh sing kepengin oleh pulsa, melok kuis Tul Jenak setiap Jumat, Sabtu, Minggu. Jam 6 karo jam 8 bengi nang nggone Tul Jenak. Nonton sampe dijamin penak JTV. Perdagangan ilegal sianida di Surabaya dibongkar Mabes Polri. Berkedok guru spiritual, pria di Mojokerto cabuli 8 perempuan. Jatanras, Polda Jatim tembak pelaku komplotan spesialis pencurian mobil pick-up antar kota. Larangan kepada perusahaan yang menerapkan batas usia dalam proses rekrutmen kerja. 40 tahun menabung, nenek penjual kue keliling asal Lamongan berangkat haji. Saksikan Pojok TV hanya di JTV. Pelayanan listrik untuk rakyat makin praktis, efisien, dan cepat dengan adanya PLN Mobile. Hal ini terlihat dari jumlah kali transaksi PLN Mobile pelanggan PLN Jabar capai lebih dari 2,2 juta transaksi. PLN untuk rakyat hadirkan pelatihan dan sertifikasi agar UMKM binaan rumah BUMN PLN Cirebon naik kelas. Mereka kini lebih berdaya dengan bantuan TJSL PLN. Dari kota hingga pelosok, PLN Jabar hadir wujudkan listrik untuk rakyat dan jaga kedaulatan, di mana daya tersambung sampai dengan Mei 2025 capai 34,336 MVA. PLN Jabar berikan kemudahan akses energi untuk seluruh rakyat melalui layanan satu pintu di PLN Mobile. Listrik untuk rakyat hadir nyata. Dukung UMKM Go Global, PLN Jabar sediakan listrik hijau lewat Sertifikat Energi Baru Terbarukan atau REC. PLN untuk rakyat dorong usaha ramah lingkungan. Lebih dari 75 SPBKLU PLN di Jabar mudahkan isi ulang motor listrik. PLN Jabar dukung ekosistem kendaraan ramah lingkungan untuk rakyat.